tanggal 10 suro niku sunah poso. Sing nomor kalih sunah maringi hadiah neng gone wong tua, mertua, bojo, anak. Barang siapa yang meluaskan dengan hartanya kepada keluarganya di hari Asyura, maka Allah akan meluaskan rizkinya 1 tahun penuh, barokah ngekei hadiah sedina neng anak bojo. Niki kula wasaken hadis kula pendet saking kitab I'anatut Thalibin juz 2 Shahifah 302. Faidatun An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Innallaha azza wa jalla iftarada ala bani Israila shauma yaumin fis sanati wa huwa yaumu Asyura wa huwa al-yaumu al-ashiru minal Muharram. Allah mewajibkan kepada Bani Israel untuk berpuasa 1 hari selama 1 tahun, yaitu hari Asyura. Hari Asyura itu hari tanggal 10 Muharram. Jadi sunai poso tanggal 10 Muharram. Tapi untuk berbeda dengan Bani Israel, Kanjeng Nabi nambahi setunggal, Tasu'ah Asyura tanggal 9 tanggal 10 sing ganjarane padha karo poso 2 taun. Berarti nek Ahad malam Senin berarti Setu napa nek ngarani Ahad kalih Senin, Ahad jenenge Tasu'ah, Senin jenenge Asyura. Niku sunah poso. Terus Kanjeng Nabi fasumuhu berpuasalah kalian. Wa wasi'u ala iyalikum fihi, dan berilah keluasan terhadap keluarga kalian, anak, istri, orang tua, mertua kalian. Pak, jenengan di samping sunnah ngelampai poso, sunnah ngekei kejembaran, mbah rupa hadiah apa wae ning bojo, ning anak, ning wong tua, ning mertua. Mangke mantuk ngaji ngeten iki, bojone nang besiki, Bu, sok Senin njaluk hadiah apa? Emas 5 kilo, apa mobil Brio, apa pon sak tepake bojone njaluk apa? Kira-kira jenengan purun Bu diparingi hadiah? Wah, iki sing diarep-arep iki. Setunggal tanggal 10 suro niku sunah poso. Sing nomor kalih sunah maringi hadiah neng gone wong tua, mertua, bojo, anak. Jenengan tangkleti nyuwun hadiah nopo? Jenengan nggih nate ditangkleti Bu nyuwun hadiah nopo? Banget kok ana wong lanang model ngoten niku. Wong lanang kudu sing pengertian karo bojo, ya sok-sok kudu nangkleti njaluk hadiah apa. Apa malih pas tanggal 10 suro. Tanggal 10 suro niku jenengan diparingi hadiahe, nek nangkleti ya sakniki-niki jane kesempatan 5 dina. Nangke dugi dalem Bu diilingke, Pak ngaji mau iling to ora? Maringi napa? Ngene iki powah omong wedok ngene iki. Sing lanang mboten sah kuwatir. Kanjeng Nabi dawuh, fa innahu man wasa'a fihi ala iyalihi wa alihi min malihi wasa'allahu alaihi sa'ira sanatihi. Barang siapa yang meluaskan dengan hartanya kepada keluarganya di hari Asyura, maka Allah akan meluaskan rizkinya 1 tahun penuh, barokah ngekei hadiah sedina ning anak bojone. Kula gadah rencang duwe duit 15 juta ning rekening. Tangket bojone, Dik, iki matuk tanggal 10 suro, Dik, sampean njaluk hadiah apa? Bojone guyang-guyu, sedan, Pak. Pokoke tumbasno sedan. Akhirnya bojone 15 juta oleh sedan apa, Dik? Ya sak olehe. 10 suro tumbas sedan elek-elekan. Tahun berikutnya saged tumbas Brio. Ayo kok ndang padha njaluk sedan.
Tahun 2013 sing lanang kok wis lenger-lenger ngaji kok kapok ngene aku. Wong ngaji kok ngkei hadiah. Mboten niki hadis ingkang kula aos. 2013 kula niku pengin ngkei hadiah maratuwa umroh. Umroh 20 juta. Kula rayu mara sepah niku. Bu, berangkat umroh nggih kula paringi hadiah. Mumpung sura niki ana dhuwit 20 juta. Nak, umroh nguri-nguri ae nak. Lho, omahe ibu bocor kabeh, gendenge njuk ganti, temboke wis rapuh kabeh. Aku njaluk hadiah omah wae nak. Aku ya rada lenger-lenger, Pak. Nek umroh 20 juta iso. Lah nek omah 20 juta oleh apa? Tapi keranten kula gadah keyakinan terhadap hadis niki, mboten napa-napa, Bu. Griya, mboten napa-napa. Niki hadiah Muharram kula. Nek kuat gawe omah maratuwa 200 juta, berarti tahun ngarepe aku karo Gusti Allah ati dikai matikel. Betul, Pak. 2014 Masya Allah. Rezeki niku mbah kaya apa? Ya Allah, kuwatah ngoten. Ayo, sapa sing pengen gawe omah maratuwa? Iki kok sing lanang gak patek yakin no model. Kawit mau kok kisah-kisih ngene. Apa sing tak kowe hadiah? Ngene ya Allah, ya Allah. Hadiah itu biqadril iktifa, Bapak Ibu. Maksudnya biqadril iktifa ki sak mampune. Umpama ning rekening kok ana duit 500.000 sura-sura hadiah wis ahli-ahli mamas ora apa-apa. Wong ora ketok wong wae. Iya to. Iya mamas karo mas iku nek dienggo ra ning bedane. Sing roh mok wonge dhewe, sing penting meneng-meneng ngono wae. Nggih. Bojo kula niku sering beda wong. Bojo kula niku sering tumbas mamas. Mamas niku emas sing ora asli. Niku sering didamel, tek ali-ali, tek ceplek, tek gelang sering mamas, tapi dikandani, iki lho mamas, mboten ngandel punyai mboten ngandel. Bature gak nek sing ngandel. Perkara sing nganggo bunyai duwite jeri akeh, ora ngarah nganggo mamas. Sing tukang tandur tau tuku emas asli, Pak. Kuwatah gelange kating krimbing karo wong dindo kuwi lho mamas. Oh, ngono ki ternyata ya karek sapa sing nganggo. Nggih, diparingi hadiah. Diparingi hadiah. Napa mau wis pokoke hadiah. Hadiah tidak harus mewah, sing penting berkesan. Lah supaya bojone sampean berkesan, mangke dalu tangkleti karo alun-alun tangkleti. Apa to Dik sing berkesan? Ngoten kira-kira apa? Ya mbok kok mama saya sehat. Pun kesuwenane 10 Muharram setunggal napa? Poso. Sing nomor kalih? Wah, iki diling-iling tenan. Di samping maringi hadiah, bukone ndamel lauk pauk sing dereng nate didahar sing enak. Apa ya, Mbah? Bapak ngersake lawuh napa? Iwak manyung monggo. Iwak nus monggo, pokoknya sing penting ketoke ra tau terus enak. Aja lawuh biasa. Masa bendina wis tempe purna wayah 10 sura tempe purna neh. Tempe purna ki tempe uda kuwi lho. Masa kok lawuhe kuwi ganti sing kira-kira 10 sura ini bukannya berbeda. Apa peti rentengan? Sambal peti. Wis niku urusane jenengan. Sing nomor 3 napa? Buka. Kenapa pahalanya malam 10 surah niki besar? Karena Nabi Adam diterima oleh Allah, segala dosanya diampuni tanggal 10 surah. Nabi Musa mendapatkan Taurat tanggal 10 surah. Nabi Ibrahim selamat dari dibakar Raja Namrud 10 surah. Mulane eneng sing 10 surah bancaan ketanabang. Iling-iling selamatnya Nabi Ibrahim dibakar. Nabi Nuh selamat saka banjir bandang tanggal 10 surah. Mulane nek tanggir sakrono balai senori tanggir ngriko nek tanggal 10 surah biasane bancaan bubur jangane
Biyek perkara iling-iling banjir Nabi Nuh sak piturute. Ngriki napa bacaane? Mboten bacaan. Bacaan apa? Bucu. Kuwi bucu sing model piye Pak Wahid? Ya bucu ra ning bumbune ngoten niku. Ya wis pokoke beda daerah beda. Sing penting syukuran bacaan. Wong dina mulya kok rabuk bancai. Pun. Terus Nabi Yusuf selamat saka penjara nggih tanggal 10 Suro. Nabi Yakub mripate saged balik normal nggih tanggal 10 Suro sak piturute. Sapa wong poso dina Asyura padha karo poso setahun penuh, padha karo posone para nabi. Sapa wong malem Asyura nglakoni ibadah padha karo ibadah angsal ganjarane ibadah ahli langit lan ahli bumi. Mulane malam 10 Suro niku nek saged masa salat sunat 2 rakaat lampahi. Syukur-syukur saged salat tasbih. Syukur-syukur engko dikoordinir sing awam-awam kula dereng nate salat tasbih, padahal salat tasbih niku sak umur wajib pisan, ya takmire nggawe koordinasi. Piye malam 10 Suro salat tasbih bareng-bareng ngono piye? Ngoten. Dikei ganjarane penduduk langit lan penduduk bumi. Terus wa man tasaddaqa fihi bi shadaqatin fa ka'anna lam yarudda sa'ilun qattu. Sapa wong gelem sedekah tanggal 10 Suro, mongko wong iku padha karo sedekah saklawase kaya-kaya gak ana wong sing njaluk ra tau dikeki. Terus diparingi sedekah. Kemudian wa man masaha fihi ala ra'si yatimin au ahsana ilaihi fa ka'anna ma ahsana ila aitami waladi adam kullahum. Sapa wong ngusap sirai anak yatim nalikane tanggal 10 Suro, monggo wong iku padha karo nggawe apik anak yatim seluruh dunia awal sampai akhir. Kanjeng Nabi nate disowani tiyang. Anna rajulan syaka ilan nabi qaswata qalbihi. Enten tiyang jaler niku sowan Kanjeng Nabi, madulno atose atine ya Rasulullah, hati kula niku sering sumpek. Ya Rasulullah, hati kula niku sering muring-muring, hati kula niku atos. Pripun carane nambani ya Rasulullah? Kanjeng Nabi dawuh faqala imsah ra'sal yatim wa at'imil miskin. Kowe nek kepengin atimu lemah lembut, ora atos, sering-seringlah ngusap raine anak yatim, kemudian seringlah memberi makan orang miskin. Tapi ngusap anak yatim niki yo ana ilmune. Ojo diamuk. Terus Kanjeng Nabi, nek jenengan ngusap anak yatim niku dari belakang ke depan. Ngeten. Nek ngusap anak yatim kok ngguri mengarep. Nek ngusap anake kancamu kok ngarep mengguri. Ojo mbok walik. Anake kancamu mbok usap kok ngguri mengarep padha karo ndongakno mbokane ndang rondo. Nek ngusap anake kancane kok ngarep mengguri. Nek anak yatim kok ngguri. Saged dipahami? Jenengan nggih prakteke ngoten. Dereng mah pentinge ngaji nggih ngeten niki. Terus dongakne aja kok ngusap tok. Nek ngusap ya aja nemen-nemen anak yatim ana sing diusap. Ngene yo ngesake. Anak yatim kok usep, kuwi jenenge ora ngusap, kuwi jenenge apa? Ngusep. Nek sunahe nalikane ngusap anak yatim ndonga jabarakallahu yatamaka. Jabarallahu yatia. Apa yatamaka? Muga-muga Allah nambeli yatimmu dengan kesuksesanmu. Terus dongakno malih tapi alon-alon. Aja banter-banter sing iki. Wa ja'alaka khalafan min abika, muga-muga Gusti Allah ngganti bapakmu bapak sing luwih apik. Ngoten. Dadi nek mboten saged bahasa Arab pripun Pak Yai? Basa Jawa. Muga-muga sukses, Cung. Bojo apa ibumu muga-muga payu neh sing luwih apik. Tapi aja krungu. Ibuke baper nopo kok. Ya nek sing mburi iki alon-alon wae.
Jadi cung muga-muga sukses ngoten mawon cekap. Adapun semoga Allah memberikan engkau bapak pengganti yang lebih baik, disimpen ning ati. Engko ndak ibuke baper. Nggih. Dari sini mungkin ada pertanyaan tentang Muharram ini sebelum kita tutup, sudah 1 jam lebih 15 menit. Sampun cekap nggih. Pripun? Mumpun saged insyaallah saged dipahami, saged dilampahi insyaallah. Nggih. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir